Oke, Bolo. Iki tak setilke kumis kucing ya. Kumis kucingnya ning kono. Ya, iki wis enek. Aku maune lek bugang ki anu. Ora ora paham kuwi bener apa ora. Ya. Ning begitu jedul enek kembange. Lah, kuwi berarti bener. Karena kumis kucing kuwi ora anggere wong duwe ngono Bolo. Lah ternyata bener. Nah, kayak lek bukan ya wis nandur apa biyen setekan puring polkadot iki wis gedhe. Ternyata nyenengke ya. Iki tinggal mindah ning nggon pot kae. Lho, kayak jenisnya polkadot, puring polkadot. Puring polkadot kuwi daune bentuke kaya lele, panjang, tur totol-totol. Dadi puring nek totol-totol kuwi puring apik Bolo. Dadi ora puring